Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asbabul hasadi utawi piro-piro sebabe drengki iku salah satun ono telu. Dirupane telu. Al awalu tekang dingin iku bughdul mahsudi, sengit ing wong kang den drengkeni li fadilatin krana kautaman doharot kang pertelo apa fadilah minhu saking maksud au nikmatin utawa krana nikmat saqoha kang paring ing nikmatin sapa Allah Gusti Allah ilaihi maring maksud. Asani utawi kang kaping pindho iku tafungul hasudi, oleh ngungkuli wong kang den drengkeni fil fadling dalem kautaman bihaitsu ya'jizu kelawan sekirane apes. Dihaitsu ya'jizu kelawan sekirane apes sopal hasidu wong kang drengki nganil wusuli saking tumeka ilaihi maring fadlu. Anane tiang niku drengki karo Mbah Musannif dikumpulne karena ada beberapa sebab. Sebab sing pertama budul maksud di fadilatin dhaharat minhu, sengit maring wong sing didrengkeni karena wong sing didrengkeni punya satu kenikmatan. Bukan hanya kita niku kepengin dengan kenikmatan itu, tapi kita tidak seneng ketika maksud mendapat nikmat itu. Sing nomor kali tafuqul hasud fil fadli, wong sing drengki kalah oleh sing didrengkeni. Bihaitsu ya'jizu al-hasid nganil wusuli ilai, dia berusaha semaksimal mungkin tapi tidak sampai pada levelnya si maksud itu. Akhirnya mulane ana istilah iri tanda tak mampu, utawa dalam bahasa lain ngaten, ketika ada orang menggunjing kita, ketika ada orang membicarakan kita di belakang kita, kita mestinya lebih bersyukur. Kenapa? Berarti ya si anari kue oleh ngala-ngala nyong nang buri ora nang ngarepe nyong. Berarti ya si mandan anari kue. Atau bahasa ketika ada orang merendahkan kita, anak orang merendahkan kita berarti dia lebih rendah dari kita. Kita yang lebih tinggi tidak sampai digapai, akhirnya ditarik direndahkan oleh mereka. Jadi asal mula hasid atau hasud yang kedua, tafuqul hasud fil fadli. Karena orang si pendengki itu merasa kalah dengan si maksud, sementara dia tidak sampai pada derajat level itu. Jadi mangini kula omong nih, iri tanda tak mampu. Asal itu tawi kaping telune iku syuhul hasidi, kumede wong kang drengki bil fadhaili kelawan pira-pira kautaman. Fayah sudu mongko drengki sapa hasid kulaman ing saben-saben wong nalahu kang merkoleh ingman apa khairun kebagusan, walladzi uti perkara sile alladzi yuzhibu kang ngilangake apa alladzi alhasada ing drengki minal qulubi saking pira-pira ati. Tambane drengki niku napa? Ben wong aten-atene ora duwe sifat drengki,
iku atamassuku cecekelan bidini kelawan agama Islam, wa mulahadzatuma lan ningali perkara fil hasadi kang tetep ing dalem drengki, bayane ma minadh-dharari nyatane kemelaratan, waridho lan ridho bil qada'i kelawan qada wal qadari lan pesten. Resep saking Mbah Musonef, walladzi yudhibul hasad minal qulub, sing pertama at-tamassuk biddin. Semakin kita kuatkan agama Islam kita, semakin kita kukuhkan iman kita, dengan sendirinya drengki akan berkurang. Si nomor kali mulahadzatu ma fil hasad minadh-dharar. Angen-angen bahayane drengki. Wong drengki niku boten ana nyamane, baik nang dunya maupun nang akhirat. Dewe Kanjeng Nabi al hasud la yasud. Sing nomor 3 waridho bil qada wal qadar. Nrimo ing pandum. Angger pancen duweku ora bakal ucul. Anane kae ora kecendak berarti memang udu jatahe nyong. Tak lari gunung dikejar. Dawe Syekh Hasan Basri, a'lamu anna rizqi la ya'kuluhu ghairi. Saya yakin bahwa rezekiku tidak mungkin dimakan orang lain. Fatma'anna qalbi, maka menjadi tenanglah hatiku. Wa a'lamu anna amali la yaf'aluhu ghairi. Dan aku yakin bahwa amal ibadahku tidak mungkin dikerjakan oleh orang lain. Fashtaghaltu bih, maka aku menyibukkan diri untuknya. Ringkese carane nambani drengki at-tamassuk biddin. Nomor kali mulahadzatu ma fil hasad minadh-dharar. Si nomor 3 ridho bil qada wal qadar. Ridho bil qada wal qadar niku nggih nata ati rumangsa sing ora kecendak berarti udu jatahku. Sing jatahku mbuh kepriwe carane mesti kecendak. Punya keyakinan bahwa rezekiku tidak mungkin dimakan oleh orang lain. Angger sing dipangan wong liya berarti pancen udu jatahe nyong. Nek onene Jawa, nek iya mosok ora, nek ora mosok iya. Wis nek pancen disewu kepiye carane mesti kecekel. Nek sing ora kecekel berarti pancen udu jatahe nyong. Kalau di hati sudah ditanamkan seperti ini, dipastikan drengki arep menyingkir. Anane wong drengki mangkini iki sebabnya paling boten telu niku. Sing pertama ora seneng melihat orang lain seneng. Susah ketika melihat orang lain senang, itu drengki. Atau dibalik, senang ketika melihat orang lain susah. Sing nomor loro mangkini iki tafuqul hasud fil fadli. Merasa kalah dengan orang sing didrengkeni. Jadi anane wong drengki niku mesti karo wong sing levelnya di atasnya. Nggak mungkin toh ono tiang kok drengki karo wong sing sak ngisore jauh. Ngopo to didrengkeni? Sama karo wong gumedhe. Gumedhe itu pasti dengan orang yang selevel. Gak mungkin gumedhe kok karo wong sing sak ngisore, misalnya nyun sewu. Ana tukang ngarit nang aring kandang gumedhe karo wedhuse. Kan ora anu. Alah ganteng nyong wedhus. Ora sumbut, kenapa enggak sebanding? Cara levelnya enggak selevel. Jadi yang menjadikan hasad yang kedua karena dia merasa ada pesaing yang di atasnya. Duh, jantene nang kae ya, dongane nang nyong lah. Dia tidak bisa mengejarnya, maka salah satu caranya dengan drengki niku. Ngobatine makini iki atamassuk biddin, mulahadzatu ma fil hasad, terus waridho bil qada wal qadar. Carane ridho bil qada wal qadar, totonen atimu nek iya mosok ora, nek ora mosok iya. Anane barang sing ora kecendak berarti udu jatahmu. Nek sing pancen jatahmu taribasan dimoh-moh nana mesti dugi. Wa mimma lan iku setengah saking barang waroda kang tumeka apa ma fi dzamil hasadi, kang tetep ing dalem modo sifat drengki,
qaulun nabi utawi dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al hasadu utawi drengki ku yakulu bisa mangan utawa nglebur apa hasad kullul hasanakum yen al hasanati ing pira-pira perkara kang bagus utawa kebagusan kama tak kulu kaya oleh nglebur apa naru geni al hadaba ing kayu garing. Dadi drengki oleh mangan ganjaran, oleh merusak amal ibadah kita sebagaimana merusaknya api kepada kayu bakar. Bredek telas, Bon. Al-ghibatu utawi iki ku mertelaken ngrasani. Hiya utawi ghibah iku dzikru akhika. Oleh nuture sedulurira bima kelawan barang silema yakrohu kang sengit. Oh yukrohu mawon yukrohu kang den sengite apa ma walau fi wajhi senajan ing dalem ngarepe akhika kakolika kowe den pengucap ira rupane pengucap fulanun awaj fulanun te fulan iku awaju pincang dengklang au fasikun utawa fasik au faqirun utawa faqir au qasiru thiyabi utawa wong kang cendhek pira-pira dodote kaya oleh klamben si kepriwe kok kambling kaya kae jan turidu hale ngarepaken sapa sira bidzalika klan mengkono-mengkono fulanun a'raj ila akhirih mboten awaj mangkin a'raj ngarepaken tangki sohu ing ngasoraken fulan ngenyek lah wa asbabu te sebabe ghibah iku samaniatun ono 8 dirupane 8 al hasadu suwijine drengki. Anane ngrasani niku sing pertama bisa jadi karena memang dengki. Wasyifaul ghadi lan nambani srengenge nafsu. Wa iradatu tarafu'i lan ngarepaken lapor maring liyan. Wal mubadaratu lan agage ila ta'dilil mu'dza. Maring nyuwungaken wong kang den larakaken nganil musuli saking tumeka ila muradihi maring perkara kang den karepaken al mu'dza wal qasdu lan nejo ila tabriatin nafsi maring nglebaraken marasaken nafsu wa mujalamatu wa mujamalatur rufaqai lan bagusi pira-pira kanca wal hazalu lan guyonan wal istizaulan ngenyek ngino wale salan ora ana niku minal ghibati setengah saking jeneng rasani apa laumul muqsiri modho wong kang pepeka ngala taksirihi ngatasé pepakene muksir memang pancen pepeka nggih diwodo pepekane mboten termasuk ghibah. Wa irsyadulan oleh nuduhaken muksir ilama maring barang silema fi kang iku tetep ing dalem maslahatuhu utawi kebagusane muksir. Li anna Allah azza wa jalla krana temestune Gusti Allah azza wa jalla iku lam yanha ora nyegah sapa Allah nganin nasihati saking ngarepaken bagus. Walakinahu tetapine nyegah sapa Allah. Walakinahu tetapine temestune Gusti Allah iku naha nyegah sapa Allah nganil ghibati saking ngrasani wa balaghulan banget-bangetaken sapa Allah fil ingkaring dalam ingkar ngalihi ngatasé ghibah ngaten nyeritakne kejelekan orang lain atau bahasa kula permudah menceritakan sesuatu yang ada pada diri teman kita sing sekiranya teman kita itu kalau mendengar hatinya gampang garis atau gak bombong, itulah jenenge ngrasani. Bisa dari ucapane, bisa dari pakaiannya, bisa dari fisiknya, bisa dari perbuatannya sing nggo dicemooh niku. Misalnya umpamanya dari fisiknya, bentuknya mungkin terlalu gembrot, apa terlalu ireng, apa terlalu pesek, atau apapun bentuknya. Ketika diceritane dan dia itu krungu kan mesti gak seneng toh, gak bombong. Dari bentuknya. Bisa jadi dari pakaiannya atau kepemilikannya, mungkin pakaiannya, mungkin kendaraannya, mungkin rumahnya, apalah. Sing ketika sampean critakno dan dia itu dengar gak bombong.
Yang ketiga dari kelakuan nih, melakune, ngomonge, apa maning perbuatannya apa sih menjadikan dia nggak bombong. Angger diceritakan, dene nggak seneng dan itu nyata. Aku kurang ngrasani orang nyata ngomong apa anane, justru sing jenengane ngrasani itu ngomong apa anane. Angger ngomong sing ora apa anane, di atas itu namanya adu-adu, buhtanun, gawe-gawe goro, fitnah. Lebih parah lagi, ngomong sing sesuatu sing nyatane, sing ketika diomongna kancane krungu gak lega, niku namine ngrasani. Angger sing ora nyata namanya buhtan, gegoroan, gawe-gawe goro. Angger ngomongin nang ngarepe jenengane misuh atau maido, niki ngomongnya di belakang, bidoghril ghaib. Nah, ini ada beberapa pengecualian di Al-Ghazali niku dawuh, kita diperbolehkan menceritakan kekurangan atau kejelekan orang lain pada titik-titik tertentu, ada yang diperbolehkan. Salah satunya misalnya, yang pasti kesemuanya dari tiga ini nanti akan disebutkan adalah ada unsur nasihat. Misale umpamane ono tiang arep istifta jaluk fatwa, arep ngaji lah, nyuwun ngapunten kula nyuwun pendapat jenengan nggih, kula ajeng niki ngaos ngene si ajeng takon masalah nyuwun ngapunten sangat nggih, ojo lah kae iki gak ngerti nek hukum niku dalam rangka nasihat, bukan dalam rangka ngelek-ngelek orang yang akan menjadi fatwa itu. Boleh. Kita tahu di dalam kitab-kitab hadis misalnya, banyak yang menjelaskan rawi yang cacat. Misalnya hadis ini diriwayatkan oleh ngan lah, rawi yang fulan ini dia itu cacat karena dia itu fasik, karena dia itu kan elek-elek. Tapi diperbolehkan. Kenapa? Karena dalam rangka untuk nasihat, menjaga agar yang membaca hadisnya tidak terjerumus. Dielingno bahwa perawi ini adalah mboten adil, perawi ini dobitnya tidak sodron dan seterusnya. Itu ada dalam kitab-kitab hadis, memuat bahasa kasar ngelek-elek sebagian rawi. Sebenarnya bukan ngelek-elek, menceritakan kejelekannya. Ini dalam rangka nasihat juga boleh. Yang ketiga, ketika orang yang jelas-jelas ngedeng dengan kekafirannya, ngedeng dengan kefasikannya. Misalnya umpamanya Fir'aun lah, ngerasani Fir'aun gue zaman biyen oleh gak apa-apa, karena dia sudah terang-terangan ngedeng dengan kekufurannya atau ngedeng dengan kefasikannya. Jadi intinya menceritakan kejelekan orang, ada celah yang diperbolehkan dalam rangka nasihat. Nah ini misalnya umpamane ajeng tiang ajeng istifta, pripun nggih nyuwun ngapunten sangat nggih nek jenengan ajeng mending ngene Pak Yai nika mawon, nika sing genah ngalim, kena. Ini dalam rangka nasihat. Si nomor kalih makin iki napa? Dalam rangka ketika kita niku menceritakan seseorang yang zahir dengan kefasikannya, zahir dengan dosa besarnya, tukang zina misal, terang-terangan viral, dan dia memproklamasikan diri dengan tukang mabok, tukang misalnya, diceritakan namen wong niku padha wedi gak terjerumus ke sana, boleh. Atau Fir'aun misalnya, menceritakan kealanannya Fir'aun dalam rangka nasihat kepada orang yang kita ceritani, boleh. Faqala mongko dawuh sapa Gusti Allah. Jadi makin iki memang ada titik celahnya. Kados bangsane goro nglomboni iki ada titik celah goro sing boleh. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Wala yaghtab lan ojo ngrasani sapa ba'dukum sebagiane sira kabeh ba'don ing sebagian kang weneh. Ayuhibbu ana to demen sapa hadukum salah siji ro kabeh ayakula yen to mangan sapa had lahma akhihi ing daginge sedulure ahad maitan hale rupa bathang. Fakarih tumuhu mongko padha sengit sapa sira kabeh ing lahma akhihi. Dadi niki nggo bagi kita sing kadang-kadang cokan dirasani nggih mangke niki lah nggo dandani awak nggo nglegakne ati. Lah ya men ngrasani nyong ya syukur bae malah
esi gelem nyeritakna iki nang mburi. Berarti tandane sirikuh karo nyong. Utawa maning ketika jenengan didol niku teng mriku niku omongin jenengan, oh berarti didol berarti nyong si ana regane. Nyatane si payu didol sih. Enggane wis ora payu didol berarti kan wis ora ana regane. Dadi nggo nglegakne, nggo dadani ati. An-namimah hiya naqlu aqwalin nas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.